kadang endong. Aja. Gua. Carek lurek suwek pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe wis ana sing duwe ala tunak jaitun metune penak bayare getun ala tunak jaitun metune penak bayare getun. Aku ya elek-elek ndah ngene asline setia lho. Jare sapa? Ora percaya aku. Ya iso masak. Lah karone wong wedok lho ora iso masak. Jole brambang ngono to. Pinter menabung rumangsaku. Apa iya? Tapi sayang Sayang apa? aku ki ngono rondo. Ya ndang golek kono to, ben ora urip ijen. Aku ora payu-payu ngono lho. Ya diobral bentang payu. Ndakmu kuwi digoreng entak ngono. Benda dira sangklir. Lawe golek iki. Heh. Wong lanang takon lawe goreng iki kumasane kuwe duit blonjo. Heh. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Heh. Rumangsane kok masak mencret-mencret yo panggah kuwi. Heh, larang duit blonjo. Wong itu kon masak apa iso, heh? Pokoke nek duit blonjo eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, ha? Lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada, ngomong kono blonjo. Heh, kempes ngono, koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis ngono. Goreng ndok. Goreng endok. Goreng endok. Timbangane kok ngalor ngidul gondal gandul ndokmu kuwi digoreng entak. Benda dira sangklir ngono.